Den Bagus Sina Nugroho dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun. Wis meng ngono kuwi. Kalau meng matur nuwun ado kono ado kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek Adi Ndono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki cekoki ya. Latihan madangnya dicekoki. Aku sok mesake lho ndak perlu cilik dicekoki ajane kok. Kaya penyiksaan ya no. Ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Asing cekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Yang Pinus Pengger kuwi ya karo Mbak Tatin kuwi ya lho Mas Sugiono lho sing nyawer iki kesike to tawacane sik kok aku Den Bagus Sina Nugroho dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun. Wis meng ngono kuwi. Kalau meng matur nuwun ado kono ado kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek Adi Ndono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki cekoki ya. Latihan madangnya dicekoki. Aku sok mesake lho ndak perlu cilik dicekoki ajane kok. Kaya penyiksaan ya no. Ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Asing cekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Cekoki ya Pak. Ya. Asa duntir aku wis mengo dhewe. Iya. Tina mene ngaya Aku bar tok cekoki kae mutah iki. Lah napa? Aku mung nganggo kacu barang tak iling-iling kok kathok to kene nyekok. Lah kacune reget kabeh anane kathok Rasane kok langur-langur. Ayo cocok ora guyu. Kowe apa pengen dicekoki kowe? Langur. Ayo cocok ora guyu. Kowe apa pengen dicekoki kowe? Cekoki sing karo dikumbah pisan. Aku sengit enak ana wong lanang lamis iki sengit takut. Ya ora. Jotakan dosa kowe. Iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado ki gayane maju. Lah nek nggon sopir bali mundur nggo HP kowe turuke di klik. Bali mundur. Terus di medun ngopi ae duduk aku. Bapak, fotone Tatin. Tatin po Lopes iki aku. Mosok ora iso bedake lanang karo wedok. Mbok kok kaya ndase Lopes lho. Kok nggon foto kok kaya sirahe Lopes. Kenah Lopes wae gundul kok iso. Lah iya. Lah aku yo mrene lho, Tatin kok gundul to yang ngono. Lah dodo iki kok. Lopes kok kembar siam kan. Lho. Lopes kembar apa? Wis gawe nuwara. Pes. Ayo Mas Getar ketintingane ayo tekan ngendi? Aduh. Ngapa? Iki Pak Giono ya meksa kedudul atine. Kenapa? Den nyuwun rekening Mbak Tatin napa panjenengan nuwun sewu. Iki ngisor dhewe. Ning ora tak keki wis ben. Mbok dikeki kok tak perseni wis. Apa? Tak nei. Gah. Lah? Kowe wingi det 100 takon ngedom royine mau mbok mung tok kei selawe kok. Lintah darat banget. Ya engko nek aku ditransfer 500 jenengan cekel. Ora ngarani rego.